Angel tenan iki. Angel tenan iki. Gacuan karo ST. Kayak bare duren karo angel lho. Kowe tomate asem rene. Kowe tak ibaratake duren karo tomat. Tomate sapa? Tomate kowe. Durene sapa? Durene aku. Tomat keblokan duren moncrot. Bales kono. Kembangan iki ono kuwi. Kowe tak ibaratke timun lumawan Anjir. Ya, terima kasih kepada Mas Pandam Dalangawan. Mas Pandam ini adalah mahasiswa dari ISI Surakarta yang di Sanggar Madangkara ini menempuh apa? MBKM. Ya, di sini memang mendapat tugas untuk melatih. Jadi ini tadi memang gending-gending yang dilatihkan Mas Pandam di sini. Nah, ini karena ini gending atau gending pakliran atau untuk wayang, akhirnya harus disesuaikan atau diaplikasikan di pakliran. Nah, ini tadi Mas Pandam dan ini Mung Serawung ini adalah komunitas dari warga dari Perum Roh Agung. Tidak terjadi apa-apa ya. Bayangin kah, biyen nyong isih cilik. Ya, lho nang. Ibu matang mandang mami. Rino wengi dipun kuda
parikane ilo Mayang ayo. Yo ngomong sih, ngomong menika kula badhe nyuwun request eling-eling ngomong sing aku Menika kula badhe nyuwun eling-eling. Monggo dados. eling apa? Masalah apa? Eling-eling. Cara ndi? Eling-eling ingkang sampun dilatih kala wau. Bon, eling-eling. Bon, eling-eling. Yo, Monggo. yo eling-eling. Sebut
Cintaka Pura ya ing Batana Kawarsa. Pramila saepti dadi papan panggesangan Indraprasta lirik dadi sasanane satriya mahambek nem perkawis. Batana Kawarsa papan ledhok dadi ilen-ilening tirta Jawa. Cintaka Pura satunggu kedaton Sekar Pudah. Sinten to ingkang ngasta pusaraning pamrentahan hanenggih wau ingkang jejuluk Prabu Puntadewa, Darma Kusuma, Darma Wangsa, Darma Putra, Gunatali Krama, Ajata Satu, Sanda Dwija Kangka, ya Sang Prabu Yudhisthira. Dene ingkang katingal ngregemeng kaya lintang Bima Sekti Hanuwah tutuke naga ngaglah yayah prayit neng dewa. Dene anenggih satriya Jodipati ingkang kekasih Raden Harya Werkudara ya Sang Bimasena, Bratasena, Wahyunendra, Kusumadilaba, Jayalaga, Bayu Siwi ya Sang Bondan Paksa Candu. Satriya gedhe ora kendhu, dhuwur ora kliwat. Yen lemes kena kinarya langsul, yen kaku kena kinarya kepinggul. Tatang kantun pasebane ingkang ngrayi panengahing kasatriyan Madukara, kekasih Raden Arjuna, Raden Janaka, Indratanaya, Wibaja, Kuntadi, Pamati, Mahabau, Kalidi, Kumbang ali-ali ya Sang Parto. Dereng ngantos kawis pangantikaning Sang Nata katungka rawuhipun Nalendra Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna saha Nalendra ing Mandura Prabu Baladewa. Priwusnya satata lenggah mangkono wijining pangandika yen ta kawiyos ing lisan. Sarawuh Paduka Prabu Sri Bathara Kresna kula ngaturaken pasegan para kami mugi kunjuk ing ngarsa paduka. Nyai kadangipun Kakang, pasegan paduka Yai Sami Aji kula tampi tangan kula kekalih. Kapetek ing pranaja sumusupa ing wadaya. Manjing wrat daging kayuwanan handayanana santosaning lahir batos. Wangsuling pangandikan pujiastuti kula mugi katut. Sanget ing pamundi kula peparing pujiastuti paduka sageta hanyengguh dirga yuswaning ri paduka ngamarta sumrambah para kadang Pandhawa. Koko Prabu Mandura sarawuh paduka ing ngamarta sami winantu ing Karaharjan. Nggih Yai, lulus raharja ing nir ing sambikala sowan kula. Namung pujiastuti kula mawantu-wantu mugi katut. Gurawalan panampi kula handayanana kathah raharjaning bangsa sapraja. Wah. Jeliteng
aku katur. Iya Yai. Pambagine Yai Siadi dak tampa gawe leganing atiku pangestuku tanpa nono. Tak gegem dayanana kasantosan lahir batin. Mulai kakak pondok kecil. Iya Yai. Kalih sing rubeda tanana sakara-kara. Sumugem sembah pangabekti kula mugi kunjuk Koko Prabu Dwarawati saha Koko Prabu Mandura. Dimas Kaipe dak tampa sembahmu Yai. Yai Janaka iya. Iya. Lang iki ya. Duh, Koko Prabu rawuh paduka ing Ngamarta bebasan katujuh ing ngenu awit yektosipun ripaduka badhe sowan ing Dwarawati wigatos badhe nyara wedhekaken penandhang ing negari Ngamarta. Wekdal kalungguhan menika pagebluk saha pagering saya maraja lela raja pecah saha suker sakit saya mangombro-ombro pramila antadosaken ngenes kekesipun sagung para kawula ing Ngamarta. Sanadyan kula sakadang para Pandhawa miwah sentananing praja sampun nambu didaya pados sarana murih tumuli berat panandhang ingkang tinempuh cabar gagar wigar tanpa karya. Saklimah pangandika paduka tansah kula antu-antu mugi dadosa obor colok petenging manah kula minggahipun kawasa gambaran panandhang ing negari Ngamarta. Nyai kadangipun Kakang sampun kacakup sedaya pangandika paduka wiwit purwa Madyawasana. Jebul mboten ngemungaken negari Ngamarta kewala ingkang ketaman pagebluk Mayangkara. Sedaya negari ingkang reraton ing tanah Jawi sami ketaman pagebluk miwah pagering ingkang nganjalari awis sandang buga suker sakit sumebar warata Rajapati dumadi sahari-hari. Yai sadaya kala wau dumados awit titi kala mangsa menika tanah Jawi koncatan Bathari Sri dewaning boga wastra. Kula pitados bilih Bathari Sri tumunten kondur ing tanah Jawi badhe mahanani kerta raharjane negari ing tanah Jawi. Lho, Nyai, menika sinten wonten bocah bagus minggah kedaton.
bumi gonjang kancing langit kelap-kelap katon berkincanging alis risang mawe gandrung sabaran katulung ukir moyak mayik saking bias balik tejo sulaksono tejane kang anyar katon bocah bagus sapa aranira saka ngendi lan apa sedyamu sinuwun saderengipun matur prasaja keparenga kula mitrang langkung rumiyin ing mriki menika kraton pundi saha sinten ingkang jumeneng nata bocah bagus mara kawrana iki kedaton negara Ngamarta dene ingkang jumeneng Nalendra ingsun pribadi Prabu Puntadewa bocah bagus ditepungake ingsun Nalendra Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Bocah bagus. Ditepungake ingsun Nata Mandura Prabu Baladewa. Dene aku satriya Jodipati Raden Arya Werkudara. Aku Janaka. Waleh menapa sinuwun ingkang sudi hamastani kula pun Praba Kusuma wingking saking kayangan kaendran ewadene suwan kula badhe ngawu Sudarma miturut dawuhipun Eyang Kupulun Bathara Sudarma kula satriya panengah Pandhawa Rama Janaka inggih Rama Arjuna. Nyai Janaka maju Yai. Sama urut. Linting kita kadung kadar ngomong Praba Kusuma sumurupa ingkang kekasih Raden Janaka satriya ing Madukara iku ora liya aku pribadi dados Rama Janaka Sudarma kula menika paduka lan kondisi aja gumampang kowe nyebut Sudarma marang aku yen kowe ora bisa madhangake lelakon negara Ngamarta ora bakal aku nganggep anak marang kowe kosok baline yen kowe bisa madhangake lelakon Ngamarta ora esuk ora sore Praba Kusuma dak aku anak Janaka sejati.
marang putramu. Nyai Kaipe, kowe aja lingsem ngakoni yen Prabu Kusuma iku putramu. Wis, lah kok dadi ora karo-karuan kaya ngene. Satemene aku wis ngrahita sadurunge. Janji ana bocah bagus ngawau Sudarma mesti anak Janaka. Yen jlaprong isih ngakoni anak tak aku ne Prabu Kusuma anak Werkudara. Kaipe kowe duwe karep apa? Temah nambuhi marang putramu. Koko Prabu, sedaya anak-anak Madukara ingkang rumiyin kedah ngetikalaken lelabuhan. Mongko wedal mangke nembe peteng jagatipun negari Ngamarta. Mila kula badhe ngaken Prabu Kusuma menawi piyambakipun saged majaraken lelampahan negari Ngamarta. Iya bener Ratu. Nanging padang petenging praja iku perkarane negara. Benere yen Siadi ngrumangsani dadi nayakaning praja, Siadi uga dalbe tanggung jawab. Lajeng pripun? Ayo Yai dak dombani memanuhi lakune Prabu Kusuma. Mbok menawa mbutuhake pambiyantu, suawi kula dherekaken. Koko Prabu Mandura kula dherekaken. Yo manut. Aku yo melu. Yo Yai. Nyai Samyaji, kula nyuwun pamit Yai. Badhe memanui lampahipun Prabu Kusuma. Namung sungkem kula miring jengkar paduka nderekaken tindak mugi lebda ing karya.
Serepek, Pak. Yo malah odo-odo sik. Ratune ngono no, ratuku. Ora bayar. Pun langsung mawon. Ana ing kono dikocapne no dikocap. Ngono to aku sang. Kanca Kang Cinarito ingkang ana ing mapan ing studio. Oh. Yo. Lain kono to wau. Ganti ingkang Cinarito. Ah, wae. Raden Prabokusuma ingkang majasake katebian. Yen Candra kaya diurut-urut apa piye kaya dicenteng ngono kuwi. Pindho dendeng ding, jangan genteng. Raden Prabokusuma kang nandhang Sungkawa yen Cinandra dendeng kenteng candrane. Dodok cenah. Terus Pak. Di sini ada Mas. Isana. Kok playon iki eneng ngopo? Ada gacoan wi kepayo. Nopo iya. Iki aku semangat. Ana apa? Saur lho di sana. Kok layan yo nopo? Apa? Nuwun inggih Dewi. Sakmenika kula
dipun tepangaken nami kula pun Prabakusuma Atmaja Rama Janaka ingkang miju saking Ibu Bathari Supraba putra yang Bathara Indra. Lah yen mangkono sira iku kadang ulun pribadi. Awit ulun iku putra Rama Bathara Wisnu, mangka Bathara Indra iku sedulur sepuh Rama Kukula Bathara Wisnu. Sedulur dewa. Padha-padha putrane Pukulun Bathara Guru. Oh, alah. Menawi mekaten kula prayogi nyebut menapa dhateng paduka. Besti. Saréhning sira iku putra kanggo Bathari Supraba. Prayogi nyebut Bibi Bathari. Prabakusuma. Apa wigatine dene sira prapta ing kene? Waleh-waleh menapa Bibi Bathari? Nuwun keparenga paduka Bibi Bathari kula baya kundur dhateng negari Ngamarta. Awit ing wekdal menika ing tanah Jawi ketaman pagebluk miwah pagering. Mila saking menika sepisan malih mugi wonten lilaing penggalih Bibi Bathari keparenga daya-daya kula dherekaken konduring negari Ngamarta dados sarana katentremaning tanah Jawi. Kanggo ngirim-irim marung kunjung meruk ngananging samendang nurakarepit aturmu wiwit purwa madya wusana wis ulun uningali ya ulun bakal tumuli kundur ing Ngamarta wonten watone Prabakusuma nampa pasuwitaning Nini Dewi Nilawati bocah wadoning ana ungkur ulun iki. Inggih Bibi Bathari, kula sendika dawuh paduka Pukulun. Kowe saguh inggih Bibi. Nilawati nuwun kula Pukulun Prabakusuma saged apa pasutanmu dadi garwa lan lestari anggon kita jejodhoan. Nilawati kalawan Prabakusuma salawas-lawase inggih sendika hanglampahi Pukulun. Sendika ngestakaken dawuh niki. Sawetara padha kepenakna jeneng ulun bakal tata-tata sumedya mundur marang tanah Jawa. Prabakusuma Nilawati sira aja keri.
dak tampa gawe gedene atiku. Nilowati aku nyebut apa marang kang dawet rawu iki. Jeneng paran Raning menika sederek sepuh kula praygi hanyebat Kakang Mas. Kakang Mas kula ngaturaken pangabekti kunjuk. Mengko dhisik Nilowati iki sapa? Beto-beto. Menika calon semah kula inggih calon rayi paduka. Naminipun Prabu Kusuma putra panengah Pandhawa. Lho, yen ngono iki calon garwamu inggih leres. Kowe ladalah gajeke durung ana cangka ingkang hanglamar marang kowe. Lan Kanjeng Rama Prabu Gembung tanpa sirah durung priksa. Mula prayogane kowe pisah karo Prabu Kusuma. Sabab yen nganti Rama Prabu Gembung tanpa sirah pirsa marang lelakon iki, mesti bakal duka yayasin iki. Tak baleni sepisan meneh. Sadurunge Rama Prabu pirsa Diage Nilowati karo Prabu Kusuma pisah aja kok terusake anggonmu sinambung tresna. Nyuwun sewu. Mboten saged pisah Kakang Mas. Nadyan nembe kepanggih kaliyan Pangeran Prabu Kusuma nanging kula lair dados tresna. Semanten ugi kula wijiling katresnan kula dumateng Nimas Nilowati badhe kula tumbas kanthi sarana pecahing dada pesating ludira. Prabu Kusuma dudu kene panggonane. Metu njaba kelakon tinjung kerat nyawamu suwawi kula dherekaken. Dedok nanam zero. Lakan hin. Ini kan dedok berarti ada alon. Dedok nanam zero loro. Yo, padahal. Ya.
ulane jak ngobrol. Ulane jak ngobrol. Ulane jak ngobrol iso tawa-tawa ulane. Ora lucu. Ayo. Ah, wayahe lucu iki, wayahe lucu. Sampah urut terus, sampah bisa. Prabu Kusuma. Ah, kesel nabu terus. Ngobrol. Tidak lucu sih. Yo, terus padahal kok. Padahal lari. Ayo, no. Ayo. Ayo, budal dina iki. Ayo. Maju legane atiku. Lanjut kok terus. Mandek kene ngendi? Nek sing gua jenengan yo. Sing buang. Suwo. Oh, ben penak lho. Gawi iki Aja kok. Wah. Ana sing ganggu bendaraku. Satu.
Om Titi Kala Ludra Maspati Raja Dewaku iki ana pulo pedhot petite kang tiba ing pangarepanku yen kowe bisa tata jalma marakake matura duh Kanjeng Rama kok kowe nyebut Rama ora menapa paduka pangling kula ingkang putra Pandila Taksaka aku ora rumangsa duwe anak kula kang pedhot petite upama mangkono piye mulane Nila sakawit kula bandha yudha kaliyan Duratmaka kuwi arep maling to nggih sing bodho kuwi kowe mula direwangi maling jalaran sandang pangane lah yen wis cukup sandang pangane dheweke ora bakal maling nanging maling kasebat melek sandang bodho milik nggih lanjur apa sing dimalih piyambakipun wani gonjak Nilawati wani nyolong Yayi Nilawati ngaken nami Praba Kusuma putra panengah Pandhawa ora lah sing dimalih gelem apa ora purun ayo wis tegese sing dicolong padha karepe iya paduka mboten duka ora paduka mboten duka saestu ora ya ora aku malah seneng duwe mantu Praba Kusuma anak Raden Janaka wong tuwa gigit sembur monyok dadamu nanging yen kowe wani nyokot ing sak ndure tenggak aku bakal mentala marang kowe mat tenggak iki ngendi tenggak sadure Pak gulu sadure gulu tenggak men ngerti penonton oke tenggak iki apa mungkin dipraktek ya Pak mati dening aku
informasi ana anak wani karo wong tuwa. Terima kasih. Goleki calon besan. Karsa madangi jagat tunggu panen saucak ing bukit marbaban sumirat kena soroting surya megolan gunung-gunung Dewa sampurna. Wah, iki ana calma manungsa. Gedhe dhuwur sapa jenengmu, ha? Aku Werkudara. On balik takon sapa jenengmu? Jenengku gembung tanpa sirah. Ana barang goleki besanku. Goleki tekan kene iki. Besanmu ki wong endi? Yen miturut informasi calon besanku kuwi saka negara Ngamarta panengahing Pandhawa. Wah, yen ngono kuwi adikku. Tapi aku ora rumangsa duwe besan buta elek kaya kowe kuwi. Jebule kowe kuwi besanku. Aku ora rumangsa duwe besan kowe. Wah. Lah ngopo? Tinggal dulu. Apa?
amarga adikku Janaka ora tau duwe besan wujude buta kaya kowe kuwi. Wo, yen ngono iki dadi perang iki. Iki pesarane pesan goreng kok piye ngono. Kopi bagese. Aja ngomong perang wae ngono perang. Wah. Sing aku kesel kok dalan. Boten niki mungkin ndang rampung kok. Urung suwi kok 5 menit kas kok. Sesuwe lho 5 menit piye aku. Apa coba Mas? Pripun? Aku kok pengen ngomong. Janaka kuwi ora duwe besan kaya dapurmu. Wujude buta. Raden. Aja salah persepsi. Aja salah tompo lho piye kok. Lah turene aja dituntut. Ora itu aku sing mayang wae. Ya jalan ben wae. Aja salah tompo. Sanadyan aku kaya ngene iki nanging anake Janaka sing jenenge Prabakusuma kuwi wau. Apa Pak? Sing wani ngonjak anakku Sinilowati. Mula kuwi jenenge lak besanan to. Ora iso. Lah anakmu sapa jenenge? Anakku Sinilowati digawa lunga Prabakusuma. Buktine apa? Yen kowe takon bukti, ayo mara diage deloken kae. Prabakusuma dolanan karo Nilowati. Halo. Bulanan takon yo. Kae deloken Prabakusuma. Wis jajan dulang-dulangan migacuan karo Nilowati. Mula ayo aku pengen ketemu calon besanku. Yang kene ora ana Janaka anane tungkae Werkudara. Ora ana tungkak. Ngono tengkleng apa-apa ngono. Ora ono tebet-tebet. Nyaman kok diparingi tungkak niku. Tungkake Werkudara apa? Kudu emosian niku. Oh. Gak lucu kudu. Odise Raden. Odise Raden. Aku ki mrene mung pengen genahke yen calon besanku kuwi ana ning kene tenan. Mula kuwi aku ora pengen bondo yuda lumawan kowe. Mula kuwi lho kok Marga Bandayuda kuwi ora apik kedadeane, mula dame wae. Lagi ora dadi gama lho. Mboten kok. Ora ngono to? Oh iya wis. Wis. Salaman tok. Kurang-kurang ulang.
Terus Masih kono terus. tiga dua. Ayo, yen kowe pengen ketemu Janaka, tak swargake. Oh, gaglak limpah. Oh, gag untal malang. Ah, iki ana iki lebahan. Iki ana bahan iki. Wah, untal ndadak tekan malang. Kuwi iki paribasan yo. Kowe tak ibaratake kaya apa? Kangen tenan iki. Gacuan karo es teh. Kare duren karo anu lho. Kowe tomate asem rene. Kowe tak ibaratake duren karo tomat. Mati sapa? Tomate sapa? Tomate kowe. Durene sapa? Durene aku. Tomat. Keblokan duren moncrot. Bales kono. Pembangan iki ngono kuwi. Kowe tak ibaratke timun lumawan. Anjir. Ya, Timun busuk kancil. Kowe tak ibaratke timun karo sego. nangka. Wah, Angel Timune sapa? Timune kowe. Nangkane sapa? Nangkane aku. Timun ceblokan nangka mecotot. Ayo tak suwake ngono kan. Yen ngono ya wis yen ngono ayo tak suwanke. Sampak nitik. Yen ngono tak suwanke Janaka ben kowe ketemu besanku. Klarifikasi penonton. Saya mau klarifikasi. Serangkane Pak. Anu nih. Sering Sumatera mandang iki. Begini penonton. Ini saya mayang itu didhawuhi Pak Gendut satu hari gitu Pak. Satu hari sebelumnya ya. Ya enggak kan rencananya Abi. Loh, acaranya Abi dulu loh Pak. Jadi saya belum persiapan ini. Klarifikasi itu. Terima kasih. Mendadak banget. Sampai berarti ditebus. Aku kudu klarifikasi nang aku yo. Klarifikasi juga. Klarifikasi Pak.
Nggih, terima kasih kepada Mas Pandam Dalangawan. Mas Pandam ini adalah mahasiswa dari ISI Surakarta yang di Sanggar Madangkara ini menempuh apa? MBKM. Ya, di sini memang mendapat tugas untuk melatih. Jadi ini tadi memang gending-gending yang dilatihkan Mas Pandam di sini. Nah, ini karena ini gending atau gending pakeliran atau untuk wayang, akhirnya harus disesuaikan atau diaplikasikan di pakeliran. Nah, ini tadi Mas Pandam. Dan ini Mung Serawung ini adalah komunitas dari warga dari Perum Rohagung RW 23. Ini adalah semuanya bapak-bapak RT atau pengurus atau warga yang ada di sekitar Sanggar Madangkara yang menjadi satu komunitas yaitu Mung Serawung. Dan kita akan menguri-nguri kebudayaan ini setiap malam minggu rencananya, kalau tidak ada pas bertepatan dengan rapat RT atau rapat RW atau kegiatan warga, nanti setiap hari malam minggu kita akan live streaming, live TikTok, terus itu dalamnya akan berganti-ganti. Besok mungkin iso Mas Rambo, Mas Brahma, Mas Gelar itu juga akan mayang. Terus ada Pak Kukuh Ridho Laksono dalang tongklek. Terus ada Mas Abdi, ada Mas Niki Yuda, dan semuanya nanti siapapun dalang yang akan ikut latihan, ikut serawung di sini akan kita tompo. Ning ya kowe mau iringane cukup kowe mau aja njaluk werna-werna. Itu. Jadi memang ini kita sengaja kita membuat ini ben supaya ada aplikasi. Kita workshop Mas Pandam workshop sebuah iringan pakliran kita aplikasikan. Dan ini eventnya serawung wayang rong jaman. Jadi ada 2 jaman. Iya. Dinamakan serawung wayang. Iya, karena di sini memang kita ngomongin serawung. Jadi serawung itu memang kita mengenalkan kembali. Jadi mengenalkan wayang kembali kepada ya masyarakat yang lain semuanya. Itu mulai serawung saya namakan. Nek pentas berarti ada sing nanggap. Nanggap. Ora ono diserawungke wae, men ono sing nanggap. Tapi nerima tanggapan. Nompo. Dan jangan lupa penonton live TikTok di Serawung, kita juga menerima donatur berupa apapun, donasi apapun untuk tumbas paketan, terus untuk pulsa listrik atau sego goreng. Gitu. Nah, ini ya, yang pertama ini memang Mas Abi ini bukan kok Mas Pandam ini bukan kita kok enggak, ini memang itu hanya untuk latihan. Yang paling penting itu iringannya. Mas Pandamnya enggak penting karena Mas Pandam itu fokusnya baru dikerja di mie gacoan, ya. Dia baru fokus ke situ. Hasil didikannya Mas Pandam gitu. Ya, ini didikannya Mas Pandam yang selama sudah berapa lama, Mas? 3 minggu. Ini. Enggak, ini di Sanggar Madangkara yang dinaungi oleh Bapak Ki Cahyo Kuntadi dan Ibu Sukesi Ramini. Rahayu. Ya. Itu, apalagi pertanyaan. Ada yang mau sawar monggo silakan. Silakan. Jadwal serawung mulai jam berapa? Serawung wayang akan malam minggu besok itu jam 8 tit. Tadi mungkin jam 8 tit itu kita akan mulai ngelatih dulu iringane opo, gendingi opo. Setelah itu nanti akan ada pertunjukan wayang selama sekitar 2 jaman. Ya. Apalagi ya pertanyaan. Penontonnya berapa, Pak? Merosot. 200.000. Ya lumayan. Nanti juga bukan hanya Mung Serawung, tadi ada Asih Prono juga, nanti kita libatkan karawitan ibu-ibu nanti nabui rangkung atau si rambu mayang nanti. Yang puncaknya nanti saksikan di acara suran. Oh iya, nanti ini dari workshop aplikasi pentas dari Mas Pandam dan Mas Abi nanti di acara suran, bulan suran Jaten
Apa tuh kayak gelar budaya Suran. Apa kayak Bel? Surat benten kali surat kampung wayang. Surat kampung wayang. Oh iya, makasih Mbak Yeni, Mas Kukuh ya. Begitu. Iya. Oke. Wayang. Mungkin begitu. Ada lagi pertanyaan Pak? Bapak itu utut sih. Oke. Pesan sego. Kayak ono sego goreng. Yeni, Yang mau pesan nasi goreng. yang mau pesen nasi goreng monggo silakan. Letole kayak nang apa mie goreng. Saweran pinsin tuh Pak. Hah? Nasi gorengnya Pak. Saweran ini kita dapat saweran dari Ki Cahyo Kuntadi. Nah, nyawer sego goreng dan mie goreng. Pak Tukah, matur nuwun Pak Cahyo. Matur nuwun Cak Cahyo. Oh, mon ayo nonton mau piye nonton. Wah, terima kasih. Ya lumayan.